pemirsa, ketemu maneh karo channel Mak Gini Keluarga Sederhana. Iki pemirsa saurunge mae masak-masak ya pemirsa. Iki mau mae lagi bar masak nasi. Dadi iki mae kan wis suwe banget ora tilik sawah pemirsa ya. Dadi iki dina iki mae arep ngejak pake tilik sawah jajalan tandurae pari iki wis kaya apa. Soale ndek wingi iki mae dikon pake tilik. Kalau nang ditiliki sawahe kaya ngono to. Mae masal ngene, padune mbok kon tuku mprit tak pasang ngono to. Dadi iki penasaran arep tak jak nggo montor sedelok soalnya iki yo wayahe grimis pemirsa. Mang mae ape mangkat dhewe dadakan grimis. Dadi yo ngejak pake kae. Ngejak Pak Su. Berhubung Pak Su urung mangkat. Mbah iki mangkat ngarit, mbah mangkat apa pemirsa? Mae tak delok sawah sik. Hah? Mau sedelok tok tilik tok kok. Kok nek sarapan ambek usenge Pak ning meja. Sik paling yo. Berangkat. Mendung iki, mendung pemirsa. Iki grimis. Soalnya emang mae. Grimis yo. Grimis pemirsa. Hujan. Terus sih. Terus yo. Terus pemirsa hujan. Kita setilkan dari rumah sampai sawah pemirsa. Pakai motor. Golek sarapan. Grimis. Tidak kopi. Wis panen ngene Pak Yuda. Nek go motor ki gelis yo. Piye? Soale dalane ngene. Udine kecodos bane. Udine kecodos. Lah iki wis nyebar neh, Pak. Hah? Kok gak ngenteni bareng ayo? Hah? Lah iki wis jebrot. Oh, jebrot pemirsa nggone Pak Samir. Hah? Nek iso cepet e kono yo. Di iki menetno. Iya. Wah, lamprete. Biyo yo. Wah, roto iki ngene Mbah Wong wisan. Yo. Walah nek ngeki dedenan ngantek koyo ngene. Hah? Ngene Wahab ya wis nok. Merdeka.
Merdeka pemirsa lho, iki ngene. Kita sepil, tanduran ini mae. Mae dilapan bener kaya. Enggak dulu. Terus patune bojone. Hah? Patun. Alhamdulillah. Kira-kira tak tahu pemirsa. Mungkin suka tahu pari ya, nih. Pari lo pemirsa. Seperti ini. Kayak ngene tanggure mak. Alhamdulillah. Hijau lho, Pak. Kok sik kliwatan ya, yo? Malah akeh bene mari cuape mendah kok. Betul di. Ya karep kok. Lah iki pemirsa. Nggone mae pakai podo arang-arang ugung roto. Tapi alhamdulillah subur. Cukup dengan air. Kuwi pari yo. Iku suket iki Pak ketoke. Ini pemirsa. Diroto barengane mak iki roto. Padha cek kaya ngene tandure. Nah. Iki mak ape ndelok sing sisih ngisor. Alhamdulillah wis jebrot pemirsa walaupun gak roto urung roto tandure wis jebrot. Wah lagi ya padha ae yo untuk kematen ra kawabrah kok iso kaya ngene. Tak pikir wis resik kae. Jadi ketok kerep yo. Oh, tilake mbok obong damen. Oh, ning kono. Lah iki wah habis roto yo. Dhisik cahe kawane. Tapi kok ora ditunggu ya? Wong iki roto. Iki pemirsa wis kaya ngene menggos-menggos mendung kabut lho kae lho grimese. Udan kok. Aku ngono kok ndapati kok. Wah, laprisnya lagi lho. Wes ayo wes. Delok. Ya Allah ora ditunggoni tenan yo. Tapi ketok apik cah. Ketok apik. Wis roto. Paling marane gak esuk kok, Pak. Sore ora tau beto. Ambek bojone Wahab.
Paling gak tahu nih salah wisan. Atik solenco yu Pak ketoke kayak kene yu. Hah? Sing anu, sing geluken no. Iya no e. Iya. Ya tapi ketok apik yu. Apik tenan no. Nek nyemprot ping pira ndeke? Pemirsa nek nyemprot ping ra ketung hasilnya ya kaya ngene pemirsa. Iki nggone make urung rata. Wah, untuk kematon ngantek ra kaprah kok dadakan dhisik kok ngene yo. Hah? Ngantek pirang-pirang dina gurune jingkeng. Sing kene iki lho gak tau dhuwur yo. Hah? Ini ki wis dhuwur menurutem. Iki mbok kae pralon kae yo. Udan pemirsa deres. Kok nyelot deres udane? Plastik. Tidak membawa kantong plastik. Wis ngene tok wis diuteri pemirsa. Diuteri. Mbok Trindang ututi. Emang jatine pasar pura, Pak? Sandalku dikon belanja. Lumayan pemirsa untuk watunan nggone Ompoyo. Udan pemirsa. Urung mbok unter paling. Udan. Apa tilik wis ana udan. Terus didindil. Iki ya pemirsa gimang lakeraan tilik sawah. Jadi nenek salah omong, tingkah laku, perbuatan keluarganya Mak Legini Family minta maaf yang sebesar-besarnya. Buat pemirsanya Mak KB, terima kasih yang sudah mendukung, mensupport Mak sampai sekarang. Mudah-mudahan diberikan rezekinya ngalir koyok banyu kali, agung koyok banyu segoro. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ojo lali di like, di komen, di subscribe, ditutul abang-abangnya. Ben iso ngikuti channelnya Mak Legini Family.